Pertemuan yang manten Mas, kuwi kan enek kembar mayang dan lain sebagainya. Siap. Lelek jenengan kan mesti mudeng. Lah ya kemudengan to, bocah ki piye to ki? Lha kok bocah piye to iki dalang kok tak apuk. Gak maksudnya sampean iki piye to? Aku mung pengen ngerti ning kono kuwi jarene wong tuwa, isine kembar mayangke pituduh kanggo Sing manten. ngomongi wong tuwa napa mboten? Kok endi karo wonggonku wis tiba ping 4 lho ning jeding. Lho ki setruk goblok. Ku setruk cah cengoh. Tuwek lho. Maksudku ki para pinter para winasis paring dawuh. Kembar mayangke kena nggih pituduh karo manten sakloron. Ya nggih. Werdine iso, kancil iso ora? Ana percaya iso ora? Lah alah Janur. Janur. Jan menika Janmon, Nur menika cahya. Dia. Janmo sing ngemu cahya sumunar cahyane mergo antuk berkahing Gusti wahyu tumurun sing tumiba ning temanten anyar. Mulane wong urip kudu resik ati lan pikirane aja nganti keregetan marang jelantahing kanepson. Wah, jan genah kowe jebule. Alah, Iya kok sing ngenteng. Iya. Melek enek janur terus napa malih? Enek apa neh? Janur rupane kuning. Kuning wong urip lumaku kanthi wening, lumaku kanthi resik, lumaku kanthi suci aja nganti keregetan marang jelantahing kanepson. Lho jelantah neh bos mburine. Janur Terus kuning. Kuning. Mari ngono enek sing ngomong Kuning kuwi nek wis tuwek Lak nek sing enom warnane ijo. Ijo tegese iki lho jodohmu wis manunggal cipta rasa lan karsane antarane temanten kakung lan temanten putri padha resik atine padha suci atine ora keregetan marang jelantah kanepson koyo rumah saku. Jelantah tok wis tuku bimoli bareng kok jelantah ae. Ngelih. Ora ngerti manten tak kok sing ngerti. Ngelih. Koyo mangsaku. Ngeten man, Bos. Niki enak-enakan mon. Kula tak tam keteng jenengan. Aku tak takon ning. Oke, silahkan. Pokoke kowe takon iki takon sing entek-entek takon sing abot-abot. Awit menungso ning alam donya ki aja nganti keregetan marang jelantah kanepson iki mesti ape muni kuwi. Tenang. Nah, Aja sing enteng. nggih. Niki kula tanglet mawon. Jenengan manuteku lek ku mikir. Nggih. Jenengan nuwun sewu. Jenengan ngertos manten anyar ngertos. Ngerti no. Berarti lak manten anyar ki pripun kan jenengan ngertos. Ya. Olahraga nate jenengan. Oh, kene. Badminton yo iya, tukang babat seminton. Badminton. Berarti ngene-ngene. Apa bedane niku bal-balan kalih manten anyar napa? Bal-balan. Manten anyar. Lho, lek bal kae pokok mlebu oleh nilai. Lek manten anyar. Mlebu meteng. Iya ta gak iso. Bal-balan olahraga. Ah. Manten anyar pernikahan. Kleru Dik, kleru awakmu. Tenan asli. Bal-balan ini kesebelasan. Ora ngono lho, Dik. Nek manten wong loro. Opo to awakmu ngomong. Lah apa bedane manten anyar karo bal-balan? Piye to ngomong karo ngene. Ngene lho. Dadi lak bal-balan. Kuwi bal niku digiring sik, digiring ngalor ngidul lak wis gol mlebu plung, agek rangkul-rangkulan, ambung-ambungan, kuwi bal-balan. Nek manten anyar. Dadi lak bal-balan ngeten, Bos. Niku digiring sik bal. Ya. Giring lak wis gol kancane blung. Mlebu gol, agek rangkul-rangkulan, ambung-ambungan karo kancane sebab seneng kuwi bal-balan. Nek manten anyar. Dadi lak anu nun lak bal-balan mesti digibali digiring sik ngene. Mulek kae to ki. Merek gol agek rangkul-rangkulan. Seneng atine. Ambung-ambungan. Seneng atine kuwi bal-balan. Lah nek manten anyar. Dadi bali digiring dhisik. Alah ora iso. Sumingkir saka papan kene timbang ngerget-ngergeti palenggan. Mergo apa? Kuwi kok iso dadi jelantah. Apa bedane manten anyar karo bilyat? Anu lak bilyat kuwi rangkul ora ya. Ora iso. Aisa dek. Bilyat ki anu rendah. Ning meja lak manten ki ning kuade. Alah arep ning kuade ning meja ya entuk, ning senthong ya entuk, ning tegalane entuk kok. Lah apa bedane? Apa bedane manten anyar karo bilyat? Bedane apa, Dik? Padha-padha maine. Nek bilyat bal disodok bal sing mlebu setike ning jaba. Nek manten, Dik. Manten apa? Ndang. Lek manten. Bilyat ta? Bilyat iki nek main dul bale mlebu setike ning jaba. Ya niku lek bilyat. Manten. Nah, manten kuwi beda karo bilyat. Iya. Lah, bilyat bilyat kuwi bale sing mlebu setike ning jaba. Kuwi bilyat ta? Bilyat. Kuwi bilyat. Aku tekok manten. Manten beda. Kuwi nek bilyat ki bale mlebu. Ya. Setike ning jaba, Dik. Manten ki lho apa ngomong. Nek manten kuwi nek bilyat. Kok bilyat nek manten. Bale kuwi mlebu, bolongan kan nek bolongan terus bale mlebu mak brundeng terus setike sing dawane ning jaba. Ya ora mungkin kok dilekokne ora mungkin. Lah, tapi nek manten kuwi nek bilyat ngene, Dik. Lah alah kowe rumah saku padha tunggale karo aku. Nek bilyat kuwi nek gak salah bal le mlebu setike ning jaba. Tapi nek manten kuwi toke
Bal sak setike klebu kabeh. Rumangsaku. Lah nek wong jenenge wong omah-omah wong keluarga iki didongakne muga-muga ndang entuk putra. Saiki awakmu tak takoni. Apa bedane sayang anak karo sayang ibu? Lah lek sayang anak ki ya sayang terhadap anak lah. Sayang ibu ki mulai awal ketemu sebat ning kono nek keregetan Jlantah. kanepson. Aduh ora tekan paut. Sak ngisore TK berarti. Paut nggih niki. Sak ngisore TK. Pikiranku bedane sayang anak karo sayang ibu. Lah apa to bedane? Ora ngerti ta? Ora. Nek sayang anak, anake dolanan playon, jelas kok katoke mlorot. Celuk. Nduk diunjukne. Oke, benake. Benakne. Lah lek sayang ibu. Kuwi beda karo sayang anak. Dah alah, ku yo balik neh iki mang rumahku. Wis tak ungkek ngalor lho jane wis ana omongan iki mang. Balik ngikut. Nek sayang anak, iki Iya. mau anake dolan kok katoke mlorot. Iya. Lah karo pake diceluk. Iya ta. Unjukne. Kuwi Kuwi sayang. nek sayang anak. Lek sayang ibu. Ibuke mlayu piye? Ibuke mlayu katoke mlorot. Oh, ora katokan kok ya. Ibuke apa katokan? Ibuke ngajari rumangsaku. Uwange nuwun sewu nderekne Pak sinten? Redi. Iki lho. Isih di omah nyapa aku. Omah nyapa melok kene ya bayar kok kuno ae. Aku ora hubungan lho nyapa. Pak Giwanto. Pak Giwanto. Uang kok iso kaya ngono ya, Dik. Lah kon koyok piye njalukmu koyok piye? Terus koyok ndruwo ngono. Lho, tak Nek ora koyok ngono ya wis enake ngono kok iso. Ora mesti fair ngono lho. Omong-omongan ya kepenak. Lah cara duwe cangkem ya iso omong, to piye bocah ki kok angel dijaluk. Piye to jenenge duwe lampi ya iso omong. Ora mesti ki Pak anu lho Pak Gianto Pak Gianto nyapa? Mesti wong iki kepenakan lho. Dijak Dik. omongan. Yo penak tenan duwe sikil duwe tangan kok. Iki yang guyu barang. Yang guyu barang Lah duwe lambe ra entuk guyu. Ah, itu lambe. Ora Pak Gianto, Dik. Heh? Roh awakmu. Ugung. Urung roh ya wis. Kowe rumahku angel ram to momon karo awakmu. Lah awakmu yo mewakili Pak Gianto to sambutan apa Oke. kanggo para tamu iso apa ora? Masuk Mosak masuk tok rambut anyar, Dik. Lah nyapa nyer. Salon. Sing roh percil, sing gak roh lho ndase kok ciduk dawet. Cendol tok nopo ndase kancane. Sing apik salam didhisikne. Oke. Daerah kene iki daerah kaum. Ya apa-apa Pak Giwanto kan ya termasuk sesepuh nang kene. Sesepuh. Ambane kaya ngopo kuwi dadi panutane Para warga lingkungan Oh, kene. malih. Mulane diarani sepuh ki sebdane ampuh. Disebdak dhewe iku iso dadi Apa? gurem ceceker. Yang guremi bojomu. Pak Giwanto ki nang kene kulino dadi panota adicara terus sambutan ritem moto. Nggih, wong kula ngertos. Ora awakmu ki menehi mawidoh kasanah. Pitutur luhur kanggo temanten lan para warga ning desa kene. Paling tidak ki ngekeki contoh sing apik. Iya. Pak Giwanto iki kulino. Disuwune karo tangga teparo kanca mitra, pasrah manten ning kono-kono iki kulino. Ngono lho. Nggih. Mesti pranata dicarane utawa tatanane basa ki apik. Apik. Jumangkahing suku tindak sapecak tembung saklimah iku kudu sarwa ngati-ngati. Ngeling tembung sing kaya ngene kudu digoceki ta. Anu, aku takok. Apa? Kowe mbok tuku kopi omong maning mburi ngono lho karo dalan. Nesunan. Kancane ape omong ampe ra iso. Tak lek kesempatan Ape nek anu wis kene omong apa, omong dhewe apa piye? Iso apa piye? Lah kok aku kowe ngongkon kowe kok len aku iso kok. Iki dalang yo jelas iso. Apa iso? Ora iso apa-apa. Oh iso ae wong dia omong ya muni kok padane iso kowe. nyekel pitik terus ngene kok ngene. Terus ngene. Piye ta? Arep dheke lho. Banyon iki. Ngene seneng Ayo, banget ngapi? pitik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak-bapak. Bapakmu akeh men to kok iso. Lha iki anak arisan. tok lho koclok kuwi. Lah ibu ya enekne lho. Oh iya. Para ibu-ibu. Oh, nek mik ding jero wendil mbok sedoti sitok-sitokan to berarti. Ya ampun nangele omong karo iki. Pada malam hari ini Sing arani Sing awan awan sapa? Oh, iki enek lampu bengi. Ketoke padang mergo lampu kok. Oh, alah. saya di sini Sing arani nek kok serengat ya sapa lho. Iki te bocah ki wis ngerti nek gone Pak Giwanto lho jek diomongi. Rumangsane ki ora ngerti kabeh lho ya to. Kowe apa kemane ngobah Kok kene. iso terima kasih. apa wis Apa sih dikei? duit? Urung. Kowe ngomong Ora iso. Ora kurang cerdas. Kancane Paut. Oh alah. Kancane ngomong ora. Ya tak ngono. Contoh, Ih, tuladan senior. Nih kaden. Bir tambir. Males sih. Iki lho. Alumnus Kraton Surakarta Asik, Hadiningrat. Alah ning kono bakulan Alah. Surakarta. Kuwi
Jilan poluane kemakimu dodok. Parkir ning Rosawen men iso wadine ngrat. Surakarta. Iki lho contoh. Ambiwara Pranoto Hadicara MC Master Seremoni pembawa acara. Nek terima kowe apa? Ya kono lah Sambutan malam ini saya di sini. Terima kasih. Kono lah kowe ngomong-ngomong. Kowe barangnya apa? Lho malah diseneni. Kae lho Mas tukang son lho. Tukang son ta. Iki lho dirungokne nek Ya, ya, ya. Kang Mas lagi ngendikan dirungokne. Nggih. Aja sakarepmu dhewe. Iya, iya, iya. Aidone melonyoh. Wah. Panganane apa, Del? Ndah iya. Wong iso kurang kaya Lah iya. Idone wong. Ya. Lho, kapan munimu iki kapan sacet-sacet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piye? Iya. Piye? Iya. Oke. Aimuno. Tenang ya, Cok. Kowe ngelokne sapa? Iki lho. Ngelokne aku. Ngece. Ngelokne aku paling. Lah kene madhepmu rene. Ah mendalok Aimuno. Bilang Ora piye. Aimuno beda. Ngene lho. Piye? Yo. Piye? Yo. Aimuno. Tak balik di rono. Munyer tok oleh. Sebelum acara ini saya buka, terlebih dahulu akan saya tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. MC kentuk Seremonial kaya ngono kuwi. Pranoto Hadicara. Hadine ngrat. Iki. Alah. Piro musik gedhe tok kuwi, Rek. Kowe jajal. Contoh, Cil. Apa? Masuk. Piye, Dek? Muni goblok. Cantolane jane. Iya. Selamat malam para bapak-bapak, ibu-ibu penonton sekalian yang saya muliakan karena keri. Mohon maaf keri. Saya di sini mengucapkan banyak-banyak terima kasih karena nyamuk iso koyo ngene gitu. Mohon maaf. Banyak nyamuk. Konidin aja. Saya di sini mengucapkan banyak terima kasih karena wonten mriki kula tumo ingkang wonten ndas kula niku nggih kathah. Dados kula pangapunten nggih Bos nek wonten lempat kula ning jenengan. Dados mbok menawi wonten tengu. Ngapun kurang nengah, Dek. Adan mangsamu. Aku kira ning nderekne Bu Limbok ki kok Seneng awake dhewe iki nek karo rombongan elek Yoban iku wis satu keluarga yang tidak bisa dipisah-pisahkan antara yang satu dengan yang lain. Di situ ada elek Yoban, di situ pasti ada Percil dan Yudo. Itu loh. Percil Awake karo dhewe Yudo. grup. Masalahnya kok nek enek job. Misalkan melok wong liya kok dibel Mas Redi, awake tetep ngeboti kene. perasaan ning dalang-dalang ngomongmu ngono kuwi kabeh. Oh apalan sih. Mas aku mambengi yo ngono kuwi. Gak nek iki tenan elek Yoban iki pokoke pentas ngendi awake dhewe kudu katut. Iya. Madalahe grup ngantek induk ku seniman lho tak tulisi grup elek Yoban. Niki